Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng pinanggih malih wonten ing channel Sanggar Budaya niki badhe enten sing request badhe nge-review wayang Cakil. Buta Cakil nggih. Sing biasa didamel Perang Kembang nika. Niki kula gadah damel koleksi nggih damel ajar. Nggih Buta Cakil. Langsung mawon nggih niki sing pertama niki. Cakil niki salah nek kula ngarani salah kedaden satu ngeten iki. Inti iki tangane kan benten kali warna niki. Niki damel sabet nggih to. Niki tangane riyen niku ical duka teng pundi terus enten kula nemu tangan niki, kula pasangke teng mriki. Niki nggih. Iki cakil damel sabet ya. Iki terus apa kali niki. Nah niki cakil sing koleksi inggal sangat gede iki. Niki inggal iki damel sabet cakil ini saiki niki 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 cakil koleksi terbaru Sanggar Budaya gitu. Oke terus angka 3 ini pun niki. Niki cakil pertama malah. Nah mbok menawi nek mboten kelintu tangane niki niku cakil niki gitu loh. Ikan sami jambon. Nah ini inilah cakil pertama nih. Pun hancur gitu loh. Ini kini pun putus. Gapi tinggi pun digantos. Ini pun dangu. Nek mboten klinto niki kalau pesene tahun pinten nggih. Supeng lho. Tahun 2020-an nek betul itu lagi. Terus sing terakhir niki putian niki bahanipun tawang gitu. Iki bahanipun tawang lebih disungging garing dados niki. Calonipun nggih damel sabet gandengan kali niki. Gandengane kali niki. Dicakile. Nggih niki nggih sampun sing request review cakil sampun niki kula damel ke videone nek ajeng request review napa malih monggo kula aturi nulis wonten ing komen nggih sampun supaya subscribe loncengipun diuripke nek wonten video inggal saya sanget daya panjenengan mangertos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.